Ibu. Bu, Ibu. Nang dia, Ibu, kio. Ya, Bu, nang bisa. Loh, ya nanti. Kok ono ini? Ya, emang tak boleh ikan, no, Iwan. Nang Mbak Dini, saya tak telepon, ya. Saya tak telepon dulu. Aktif bisa nih, Dok. Nanti, ya, mbusik. Aku nanggung masih. Nanti, ibumu. Ya Allah, nanti, wah, ibumu ini, wah. Eh, makan gak ada, tak? Mungkin nanti. Ya apa, ada ini. Ya Allah, nanti, kira nanti, ibu joko ini. Apa-apa, aku jawa nangis, saya. Tak boleh ini, ini, Mbak Dini, emang yuk gano. Kok jangan-jangan minggat, ada ini. Tak boleh aneh wes bahus masih utang-utang ini. Lihat aku sayang yang sudah berjuang menunggumu datang menjemputmu pulang. Ingat selalu sayang hatiku kau genggam. Aku akan pergi menunggu kamu di. Kok tidak ketemu? Kenapa nanti hari ini? Minggat paling aja nih hari ini. Utangnya piro sih Nabu Suryo? Kok sampai kok susah nih hari ini? Oh coba tak takut Nabu Suryo, tak nang omae aku. Yowis, seakan anakku aku lihat sampai minggat hari ini. Nang dia anakku. Wis lega mari salat. Piro sih utange bojoku iki? Tak coba sih tak takon Bu Suryo. Kok sampe koyo ngono arek iku kok sampe minggat-minggat bareng nak saken anakku ta. Teleponnya sih nyoba Bu Suryo iki. Nandi iki? Juraganmu nandi? Celuken bosmu? Wayanya rutang dadak lo katene singitan. Sopo telepon ini? Nomor tidak dikenal. Halo, assalamualaikum. Halo? Waalaikumsalam. Bu? Ya, no apa? Nggih, kula Yanuar. Oh. Nggih, kula kajenge tanglet, Bu. Takon apa? Cicin niku utangi pinten panjenengan? Utangmu ah. Akeh. Paling 30 jutaan. Heh? Kok kata temen, Bu? Sampai sak monten. Apa? Akeh. Ya mesti ae akeh wong anjene gak nyaur-nyaur. Ya tak tambahin ta 50%. Kok enak? Tanggal apa ini ku? Jare GDP sepeda. Oh, DP ini sepeda motor niku. Iya, bojomu iku isuk-isuk meropot nang omaku. Njaluk tolong. Katanya utang duit, jarene katanya gawe apa ku nyicil DP ini sepeda. Nggih niku Bu, kula niki dugi kerjaan nggih, dugi Surabaya. Wangsul wonten sepeda motor tirose. Utang ten Bu Suryo damel DP-ne. Nggih, kula saged ketemu panjenengan ten pundi? Iso. Oh, nggih. Ngen sampean hubungi malih nggih. Iya sik, aku sik nagih iki lho mbok wong nyingkre nang ndi. Ya koyo bojomu, koyo welut angel teklani. Nggih pun, assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Ya Allah, sakmono rek utangnya hari ini rek. Kok iso hari ini kendelman sakmono dihutang nang Bu Suryo.
Nanti siki wong. Bu. Oh iya. Lojo aku iki. Kandani nafke nafke. Ya apa terusan? Nggih kula kecetan, Mas. Utangi cicin niku lho, kok iso sampai 30 juta niku ya napa ceritane? Lho, lah ngene bojomu kuwi ya nyaur gak nyaur. Ya tak tambahi tau perjanjian teko awan tak kandani. Lek ngantek gak bayar tak tambahi 50%. Bojomu gelem. Ya wis. Utange manak terus. Kok katamen sih Bu bunga sampai 50%. Lah nyaur cek gak tambah-tambah terus. Lho nggih lah kula niki lho degi diakali-kali perusahaane terus dibudhalno ten Taiwan jebus ten Surabaya dindek samono suwi iki. Iku kudu urusanku ya. Saiki urusanmu ambek aku yo apa carane kon iku iso nyaur utangmu nang aku sing searat-arat iki lho ndang sauren. Ngeten lho Bu, kula di kompensasi waktu. Kula niki ten niki kajenge nyambut damel. Aku kuwi semblenger kompensasi waktu. Gak awakmu gak bojomu liyane ngono ae. Wis saiki tak takoni kon sanggup bayar kapan? Nggih sanggup sampeyan kei waktu, jeda waktu sak wulan ngoten lho Bu, kula tak golek-golek damelan ngoten lho. Lah niki kula oleh utang tambahke kon aja kakek protes lho ya. Nggih, kula niki rencanae kate nyambut damel dijak kanca kula nyambut damel kurir. Ngoten lho niku nggih oleh kadang ngene sawo. Wis pokoke wis bayaran wis. Pokoke iki saiki tanggal sakmene. Pokoke iki jangkep sakulan lho ya janjimu nang aku. Sakulan kudu ndang bayar iki pokoke sakulan. Lah ngene bayari kula ten pundi ten griyane panjenengan? Ya iyalah mos aku kate marani nang omamu. Wis kene iki ngutangi nretek-nretek. Salah ngono gak nyaur. Kok cik menurut. Nggih pun kula tak berusaha nyaur. Nggih pun kula tak wangsul rumiyin mau kula dugi golek-golek pengamayan iki. Iya. Nggih pun kula wis aja salaman meneh aku wis mari nggih hand sanitizer salaman meneh nek kuman. Nggih pun asalamualaikum. Salam. Wongku yo ana aya. Lek boto dhuwit nretek-nretek gak karu-karuan. Girirane disilihi wayahe nyaur lali. Utang lali. Ya apa ngene ku? Mangkane ta lah aja kegeden gantilan. Kepingin gaya tapi gak gablek duit. Mlayune utang. Gak iso nyaur. Kok apes. Tunggal iki barang nang ndi iki? Bosmu nang ndi kok gak balik-balik? Ya apa sih sing ite nah? Duh. Entene sak wen-wen ta aku iki.